Menawi panjenengan badhe sinau ngiras pantes napa tilas lampah perjuanganipun para pahlawan kusumaning bangsa ing sak lebeting jagi kamardikan. Panjenengan saged ngendangi monumen perjuangan Sanon ingkang dumunung ing Sentolo Lor, Sentolo Kulon Progo. Nomo pejuang Sanon Mbok Menawi mboten kaloko kados dene nomo panglima besar Jenderal Sudirman, Pangeran Diponegoro sarto pahlawan-pahlawan sanesipun. Ananging tumrapipun warga masyarakat ing Kulon Progo suku pakurmatan ingkang ageng dumateng Sanon ingkang duk rikala jaman perjuangan jagi kamardikan Republik Indonesia saking Walandi. Ing yuswanipun ingkang tesih enem ngorbanaken jiwa lan raganipun supados bangsa Indonesia saged tetep mardika. Sanon gugur rikala Suryo kaping sekawan April tahun 1999 ing yuswa 23 taun. Nalika dumados perang mengsah Walandi, Sanon gugur ing Sentolo nalika piyambakipun kesrimpet taneman benguk saengga dawah lan dipun tembak Walandi. Sasampunipun gugur, Sanon salajengipun dipun sareaken ing pasarean Gunung Asem utawi makam Sanon ing Dusun Setro, Desa Kulur, Temon Kulon Progo. Minangka tandha lan pangengetenge jasanipun perjuangan Sanon ing salebeting jagi kamardikan bangsa Indonesia, salajengipun ing papan menika nalika guguripun Sanon dipun bangun setunggaling taman wisata monumen perjuangan Sanon ing Sentolo Lor, Kapanewon Sentolo, Kulon Progo. Ing dinten-dinten tinamtu mliginipun wanci sonten papan menika rame dipun datengi dening warga masyarakat. Kejawi sami mirsani bangunan monumen ugi sami mirsani sepur ingkang langkungi ing siring kidulipun saking monumen Sanon. Ngajengi pengetan dinten ambal warsanipun kamardikan ingkang kaping 79 Republik Indonesia menika, monumen Sanon ugi sampun dipun tata lan dipun resiki kangge kridha mahargi ambal warsa kamardika Republik Indonesia. Binarsih sawenih warga maratelaken bilih kanthi dipun bangun monumen perjuangan Sanon menika, para generasi penerusing bangsa saged nuladani perjuanganipun lan ing jaman sakmenika sesarengan ngisi kamardikan kanthi bangun bangsa. Widianto lan Herif Yuda Asung Palep.